Nomor piro? 929 ngandhap. Nomor piro sih? 129 29. Endi itu sih? Raman Kasarot ngandhap. Bismillahirrahmanirrahim. Paman te sapane wong iku kasara mecah sapa man. Ismau ing asmane Allah Ta'ala rupane Al-Basito. Aran Al-Basit, asma Al-Basit. Datang beber, datang jember. Wal Jawad dalan asma Al-Jawad, datang loman. Mahamalan gawa sapa man ing asma. Raya kok mengko ora tumibo. Ali atase man apa basaru ahadin peningale wong suci. Alhamdulillah sakabane puji iku lele kedhe Allah. Pama ismana penetaya asmane Allah. Iki ora enek wong sing ora enek sing nyepelekno wong kuwi iki. Ala iki melarat ing atas. Ora enek wong sing memandang sebelah mata nang ngene wong sing nggawa tulisan iki. Wa ma ismana ala puntai asmane awal rupane al-kafi wal mughni. Al-kafi datang nyuku wal mughni lan kang datang nyukiake. Wal fatahu lan asma al-fatah war razzaq lan asma ar-razzaq. Al-fatah datang akeh bukake. Ar-razzaq kang akeh paring rezekine. Iku layat guru ora iku layat karo ora iku layat guru ora dikiran sapa ahad sapa hadun ya layat guru ora dikiran sapa hadun suci hadil arba'atan kila asma papat mi al-kafi al-mughni al-fatah ar-razzaqi wa wa hale utawi ahad ya taman arep sapa ahad saya ani suci ila balagoku kejaba tumeka apa syek ing akad. Idinilai talakan oleh idina wa ta'ala. Walayat guru ora dikiran semua tulung suci. Ada dikran lah dikir. Ala koli itu perkara kang didik. Ila kasar kejaba ngekake sapa wa ing kolil. Wala ala ta'amilan ngatasi panganan. Ila dara kejaba pertelo fi dalam tuam. Wa ziyadatan tambahan. Walaya saulan ora apa iku mau jenenge wenang ing man laya saukang ora wenange laya saukang ora wenang iya wenang ing man apa ing karuan ngingkar apa iku mau jenenge kuwi maya arba'ah ya liwudhu ya kena pertelone ziyadah walayat guru lan ora dikiran ing walayat guru lan ora dikiran ing syek walayat guru lan ora dikiran ing ismu sapa man wong wa kang utahe man iku fi rutbatin ingkang suwijine derajat wa hammuhu lan
sejane man iku yatlubu wahamu hale utawi wahamu hale utawi sejane man iku yatlubu nupre sapa man ala ing kang luwih luhur minasane rutbah ila yusiro kejaba den gampangake lau maring manapa alwusulu tumeka ila ya maring rutbah min gari tapin tanpa kangelan pidine taala lan idine taala iku kanggo zikiran kanggo wiridan al-kafi al-mughni al-fatah ar-razak ya al-kafi al-mughni al-fatah ar-razak zikiran sing kanggo sembarang kalir ya kanggo supaya tujuane iku tercapai ya kanggo barang didik dadi akeh rezekine lancar lah kamu kanggo rezekine lancar kanggo golek pangkat derajat ya. Ora kena ora percaya ingkar ora kena mergo jelas iki ya barangkali lah pokoknya min gari tapin bidillahi taala penak ya wiridan kuwi ya sing akeh diwaca sing akeh zikir asma Allah kuwi ya al faidatu faedah sing paling apus denanan ya wiridan Asmaul Husna kabeh. Iki kan akhir iki mau ya faedah iki kan nerangno apa. Asmaul Husna kabeh to sak bibik-bibike bareng iki ya. Faedah sani awal rasa manunaki. Kalau angel-angel mirin Asmaul Husna ka apa kan. Diwaca ora apa-apa. Diwaca apa cuma wong gene maca napa gah ya. Maras wiritan ya tak maca ngene wegah. Ya misale gapal ya diwiritno sing kuwi sing kaya sing ora hafal kabeh ya hafal sebagian kaya apa ding wong mang asatid al-kafi al-mughni al-fatah ar-razak ya. Bagian kau al-faidatu baita rabiatu kan nomor 490 kala dosa albuni roki mawa lamro sapa sira anasira taala sak temene sirina wa taala iku limilaten ing dalem saben-saben agama ku kitab kitabe milah wasiru kitab ya utawi sirine kitabe milah ku fi huruf ya ing dalem pira-pira hurufe mil apa kitab huruf ya ngene ya tak huruf ya huruf ya huruf kitab wal huruf utawi huruf pira-pira huruf sama niatun walu wis 20 apa harfan hurufe huruf hijaya wal maddatu mad wal hamzatul hamzah wal maddatul mad ngene ya alhamdulillah hamzah batil kamangka temene jumlah huruf iku salah 30 huruf kuwi kabeh 28 ditambah dawa karo hamzah dadi kulit 30 faidarok kapta mongko nalika nyusun sapa sira dina huruf ing pira-pira huruf mudhofatan ale kang den kumpulake ilal maddati maring mad dawa hamzah iku manutai sapane wong guru samahu nulis sapa man ing apa iku mau jenenge adil huruf kuwi iki salatina dalem wifik 30 Italatina ing dalam 30 ala torikit taksir ngatasi dalan mecah wirokene dalam lulang tohirin kang suci
min layalin nuri saking pira-pira malam padhang al kamil kang sempurna layakatu mengko ora parek apa kelakuan kuya telu punuprih bihi kelawan apa iku jenenge wifik terus pila berarti hamilu eh hamilu sapa hamil iku wong kang nggawa wifik saya ani suci lana lagu japa merkole sapa hamil ing se alaya saluran njaluk sapa hamil iklan lantaran wifik hajatane hajat illa apa jenenge ukti ya kejaba den paringi sapa hamil ing hajat ola dawuh sapa Imam Buni wa kuntana sapa ingsun iku asrartu awe siri sapa ingsun bi kelawan wifik marotan ing dalem siji nambalan libatil ikhwani maring sebagiane pira-pira kanca pana lamangka merkule sapa batul ikhwan bi kelawan apa iku mau jenenge wifik umuran ing pira-pira perkara jalilatan kang agung padharut lan pertelo bi kelawan wifik apa asrarun pira-pira siri ajibatun kang gawake faziyadatul lan pira-pira tambahan kadheroting akeh lain kini kang ora mungkin apa syarku dalika jelasake mengkono-mengkono ziyadah papilan iku ing dalem wifik ismu wa te asmane awala domu kang agung wal kha wal mahzunu lan perkara kang den gedhongi perkara kang den gedhe wal maknulan perkara kang den simpen waladi mulan perkara kang agung wal kabir perkara kang gedhe wal isyaratulan isyarah amin wulan iku setengah saking wifik jami amin wulan iku saking wifik ngene jami utarki badhe tes kabehane pira-pira terkib paman teh sapan iki istahroja ambre ngetokake sapa man wifkan ing wifik munasiban kang mantesi lidalika marang mengkono wifik madkur iku madkur pitara kila dadi kelawan dalan pira-pira itungan wilangan utawa nomor lam takat mongko ora parek apa libaro tembung iku tahsuru bisa ngitung apa ibarat maing barang ya disu kang nyarake maing barang yuk disu kang nyarake sapa Gusti Allah minal barakati bayane saking barokah wa wa ta'ala iku al muwafiq kang nulungi lima maring barang liswabi maring perkara kang bener wa qala dosa yang buni fi mawadi ing dalem pira-pira panggonan ukhara pira-pira kang meneh iklam sapa sira ana minas sirri sak temen iku saking rahasia al maknun kang den simpen doain dalam doa antak budaya to ngalam sapa sira huruf asma ing pira-pira huruf asma alati tadguru kang dikiran sapa sira asma mislu qali kumadani daw mislu qali iku madani ucapane man al kabiru pane ucapan al kabiru al mutaali walat al mutaali walat akhudul orang ngalap sapa sira al ali paling ali wala malam bata akhudu paling ngalap sapa sira kabirun ing kabirun mutaalin patang dur dadi ora al kabiru al mutaali tapi gak kabirun mutaalin gak usah dikai al patang duran ningali sapa sira main bareng lah kang keduwe asma minal dadi bayane saing pira-pira wilangan
bila jumali lan pira-pira jumlah al-kabir kang gedhe patu karo mengko den patat guru mengko dikiran sapa sira alasmaing pira-pira asma bidalika ladati kelan mengko wilangan di maudi ini dalam panggonan kholin kang sepi disarti ala tazida kang syarat yen to ora nambahi sapa sira aling atase dalikan adat wala tangku solan orang ngurangi sapa sira painamu sak kelakon wis tajabu dan sembadani sapa laka ira bil wakti dalam sak nalika wa utawi doa iku al-kibritu kaya apa kaya delima merah ngene iku al-kibritu kaya iku al-kibritul kaya delima ngene iku al-kibritu al-ahmarul iku al-kibritul ahmari ngene iku al-kibritul ahmari kaya merah delima idina ta'ala kan oleh idina wa ta'ala paina ziyadata mengko sak temene nambahi alal ada sing hitungan amat lupi kang den pure ku israfun ngliwati batas panak salah sak temene nyuda ini saya adat iku selalu nacatake dadi ini wong ijazah omane guru lha gurune to amal-amalan kok keterangan ngopo ya kok diwaca sesuai sesuai dawuh guru kuwi ya sesuai amal-amalan kuwi kalau diwaca ping itu ya diwaca ping itu ya terus ditambahi mestinya luwih apik ora jenenge ngliwati batas ngene lek ngurangi jenenge cacat lek nambahi jenenge ngliwati batas lek ngurangi jenenge cacat nyacat mulane kudu pas iki diwaca ping 7 diwaca pitu diwaca ping 3 diwaca ping 3 wong malam-malam ngene iki ya nama-nama ngene diwaca ping 313 ya kok aja diangen-angen dhewe terus iki diwaca ping 1000 tambah ampun ora kecuali lak gurune ngendikan ngono anjene iki waca minimal ping 31 paling saiki 31 tambah akeh tambah apik lah ngene gurune ngendikan ngono ya gak apa-apa tapi lak gak enek omong ngono-ngono kuwi ya kudu diwaca sak dawuh gurune kuwi itu amal-amalan kene sesuai amal-amalan kene amal-amalan apa kabeh ngono kok awajatulan nemu sapa ingsun ikhtibatul ulama iklan tulisane sebagian ulama min ahli hadzal fani kang saking ahli kilafan al arifina pira-pira kang makrifat idarata ing dawu idarata ing kan ngarepake sapa sira antak kita ento bundeli sapa sira lisana kuli ahatin ing lesane saben-saben wong suci minal ing sikang saking menungso wal jin lan jin Farokit mengko nyusuna sapa sira wiko doren ing wifike lafat doren nafin kang manfaat yaumal khamis ing dalem dina Kamis bisa ing dalem mangsa asal khamis ing 5 itu pula nulis sapa man mau serta wifik ada doa ing kala donga ayah milunan wayuh malulan den gawa apa wifik wa utawi doa iku Allahumma ya man wa doa Allahumma doa ya man hudat wa doa kang ngesorake sapa man rika bal muluku ing gulune pira-pira ratu bau mongko utawi muluk
iku min sultani saking pemerintahane muluk bau mongko te muluk min sultani saking pemerintahane man atau kekuasaane man bau mongko te muluk min sultani saking pemerintahane man atau kekuasaane man iku khaifuna pira-pira kang wedi ya man hudzat tafarroda kang ngijeni utawa ndeweni bil isi kelan kamulyan wala domati lan keagungan pajami ukharki mongko tes kabeh makhluk man min khiwati saking arai wediman iku wajiluna pira-pira kang wedi ya man hudzat a'azza kang mulyake sapa man auliya aku ing pira-pira kekasih man pitaati kelantaan bau mongko te auliya minal fazai saking kaget ala bari kang agung yauma idin ing dalem dinane faza akbar iku aminuna pira-pira kang padha aman wa yaman lan hudzat yauma idin ing dalem dinane a'azza gilazza koan kok kapenak aku yes kok iku aminuna pira-pira kang padha aman wa yaman lan hudzat yahsuru kang ngumpulake sapa man alidoma ing pira-pira balung ada ciroti pira-pira kang remuk bau mongko hale utahe man idom yauma idin dalam dinani yasuru iku yupatuna pira-pira kang den tangake kabeh la alaa ora ana peparing iku maujud illa ala uka kejaba peparing panjenengan ya Allah do Allah al-muhitu dat kang nglimputi bi kelawan ala apa ilmu panjenengan terus kak salunin iya ngene ta ya son kaf ain sin lam ha wawu nun kak salhunin iki nganu iki jenenge khodam gole ya ora manane jenenge khodam kak salhunin wawote awam merusi minwarim sampira-pira gurune kaum iku mukhitun datang limputi abil haqi anzalnahu abil haqi nazal udkhulu alaihimul baba fa idza dakhaltumuhu fa innakum ghalibun wa 'ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin subuhun kudusun rabbul malaikati waruh tawakal pasrah sapa sira ayyul malaku iling malaikat almuti ukang taat li asma'illahi ta'ala maring asmane Allah ta'ala biakti lisani jamil ingsi lan bundeli lesane sekabehane menungso
wal jinni lan jin. Terus ba lam alif ya ha wawu lam alif. Iki lak maca ngene, kan dipedhot-pedhot kuwi. Bila haula wala quwata illa billah. Sepangling iki dipedhot-pedhot tulisan kuwi tulisan dipedhot-pedhot kan mangken jenenge kon mecah ngono. Dipecah tulisan kuwi dipecah. Asma apa dipecah masih dipecah ya ngono. Ditulis pedhot-pedhot ini ditulis. Pedhot-pedhot tulis ora gandeng pedhot tapi di nganu hurufe ku di apa diutuhno. Cara lam ya lam cara nganu. Cara hak gandeng karo hak gak gandeng kan beda gitu ya. Ya iku dirupakno ngono kuwi. Bila haula wala quwata illa billah. Wal wiku tayyibik al musyaru kang den gawe isyarah kang den isyarai apa ilahi al wa ya wifik iku ada iki la wifik. Pokoke sampean gambar kuwi ya kotak-kotak kuwi wifik jenenge wifik raja. Wis kowe mau ya keistimewaan khasiat sing akeh banget memang ya iso iso dadi sampean kuwi sampean gambar terus sampean gowo ya paita sing akeh memang ya iso kena iso kanggo terutama kanggo nganu pembungkeman cara sampean iki enek urusan ambek wong wis kelakep gak iso ngomong tapi ya plegak-plegak wis pokoke kalah lah karo sampean yo. Cara engkel-engkelan debat kalah. Enek urusan arep disidang to arep apa wong iki kalah dilete. Ngelendek marang-marang. Hadil ayatu ya. Waliku tayo. Ami manaku setengah sangi perkara. Yuk malu kang den gawe apa mak. Lil jai krana kanggo pangkat. Yudha den selake apa mak. Yudha den selake ngene. Fi syarafi samsi ing dalem mulyane srengenge. Mulyane srengenge tegese srengenge pas padang banget. Apa arbau ayatin papat pira-pira ayat. Waya tawi apa iku qalu ta'ala daya ta'ala rupane wa qarrabnahu najiya wa rafa'na makanan aliyya ya. Qala innaka al-yawma ladaina makinun amin. Qala ja'alni ala khazainil ardi inni hafidun alim ya. Yuk khadidun alap apa datu hadil ayati hitungane iki ayat bil jumali kan pira-pira jumlah al kabir kan gede wayu dolan den selake apa ada wiwit ki sudasi wiwit kene dalem wiwit sudasi kang bangsa 6 ya sulum kok hasil apa maksud perkara kang den tuju insyaallah taala ambil tiluan iku padane apa iku mau jenenge yudha kuwi. Yudha den selake fisarofil qamari dal mulyane rembulan. Ayaku nulan ana apa qamar iku mutasilan kang tetemu bil uji kelawan bagus. Barian kang bebas minan nukhusi saking
bari antur hale kang bebas bari antur hale kang bebas minanuku saking Allah wa ayat iku salatu ayatin telu pira-pira ayat rupane qalu ta'ala dan rupane inna makanna lahu fil ardi wa atainahu min kulli syai'in sababa wa adba sababa ya dil ayat iku dalam kila ayat salah satu asma ini telu pira-pira asma rupane ya mumakkinu asma ya mumakkinu ya waliyu ya musabbibu yudau dan selaki apa qalu ta'ala kuwi ala dairatil wifqi ngatasi lingkarane wifik wal wadu ta nyeleh iku anta kudai ento ngalap sapa sira ada dadil ayat ing pira-pira wilangan iki ayat fil jumali kelampir jumlah al kabiri kang gedhe watarok kabalan nyusun waturok bulan nyusun sapa sira ing hadil ayat wifken dalem wifik sulasin kang bangsa telu ya hasil mung hasil malangara tu sejo insyaallah taala al baitatu ta baital khamsatu kana 5 pasaman 80 ku hadil abyatu iku hadil abyatu utawi kila pira-pira bet kumangsu batun den bangsake ilal imamil Ghazali maring Imam Ghazali rahimahullah taala wa ayati hadil abyat iku hadil kila abyat ida makunta ing dalem nalikane ana sapa sira mane zaida ilmu basa ida ma iku tambahan multamisan wong kang nuprih liriskin mari rezeki iki bet utawa nandom nggone Imam Ghazali karangan Imam Ghazali wanat khil kosti lan hasile sejo min abdin saking kawula lanang wa aku min saking kawula wa aku lan merdeka wa tadfaru an merkule sapa sira wa tadfaru lan merkule sapa sira bila dikelan perkara tahwi kang demen sapa sira sari an hale enggal watak manalan aman sapa sira min mukhalafatin saking nulayani wa gotiran cedro Fatihatul kitab mengko utawi surat Fatihah iku fa'in nabi ya mengko sak temen iku ing dalem Fatihah lama amal ta ari kalane angen-angen sapa sira siron ing siri ayasin kelawan dindine siri kang ayasin kang dindine siri palazim mongko ngajekna sapa sira darsa ing maca Fatihatul kitab iku waktin lan sampeyan wektu bisubhin rupane sakwise salat subuh rupane ing dalem sakwise salat subuh bae makna iki tumadzurin nuli ing dalem sakwise salat zuhur tumasir nuli ing dalem sakwise salat asar kadalika kaya mengkono-mengkono bisubhin zuhurin asrin kuwi ba'da maghribin ing dalam salat maghrib ba'da maghribi kulli lailin ing dalam sakwise salat maghrib saben-saben wengi ilatis inatu meko 90 tudbiuha ngenut bureni sapa sira nutbiuha ngene ya jane nutbiuha ngenut burekake sapa lho tak ya
tak kuwi tak kuwi ya. Tut ngene to jenut tut diuga. Ngenut mburekake sira ing tisina. Biasane kan 10. Tanal mongko merkule sapa sira mak ing bareng. Sik takang karep sapa sira. Min izin bayane saking kamulyan. Wajainan pangkat wa admin lan wa admi mahabatin lan agung kewibawaan wa uluwi qadran luhure pangkat wasitrin aling-aling la tuwayiruhu kang ora ngowake ing sitrin apa alayali pira-pira wengi dihadisatin kan perkara anyar teko minanuksoni saking kekurangan tajri kang lumaku apa hadisa tajri kang lumaku apa hadisa terus watau pikiran pitulung wa afrah lan pira-pira bunga tawala kang nuli-nuli apa afrah wa amninan aman min nikayati kulisarin saking panyerenge saben-saben ala wis sembarang kali iki ya wis iki rata iki sembarang kali kena iki wiridan Fatihah kuwi wa min usrin sing kangelan wa fakiran fakir lagi kok golek gitu ya enggak fakir ya wong kita alam pegot putus cara ambek keluarga ben gak putus ambek bojo kekasih ben gak putus karo kanca wa min batin lan sing tatarapan lidinahin kang keduwe wong kang keduwe wong kang duweni nyegah wa amran perintah maksud iki ben ora di apa taterapan iki ben ora di nganu dialani ben ora dieleki karo wong sing duweni kekuasaan ora mbok kuwasa mergo pangkat, mbok kuwasa mergo dhek rusa, mbok kuwasa mergo dhek duweni dhuwit, pokoke gak dieleki lah. Gak dieleki karo wong sing punya kekuasaan. Wa min usrin ning ya. Wa fa inaka moko sak temene sira. Iku infa'ata lam ta'agawe sapa sira. Ataka moko teko ing sira sapa aten wong kang teko bima klan perkara yunika kang nyugiake apa mak ing sira an zaitin ando sange zait pamran umat wa diutakila abiyat iku bet ngene. Wadi utawi kiki abiyat iku abiyatun pira-pira bet mangsubatun kang den bangsake. Ilahi Maryam Ghazali rahimahullah taala. Sik percaya sapa sira. Bila diklan zat khalaqo kang dadake sapa lati al khalaiqa ing pira-pira makhluk. Ulai sakabane khalaik. Badi mongko wa mongko ta'alati. Wa mongko ta'alati. Iku alatifu dat kang welas biati kelan kawulane alati wal muksine dat kang paring kebagusan latak sa aja wedi sapa sira gawe rezeki ing sempite rezeki bahwa mongko alati kumuwasi dat kang jembarake wa musabbibulan dat kang gawe sebab ing kunta lamun ana sapa sira iku mimman termasuk wong
yukinu kang yakinake sapa man ing kuntala mentana sapa sira iku tatlubu nupri sapa sira rohatan ing penah wasadatan kebahagiaan paminal umuri la sangi pira-pira perkara asolikati pira-pira kang bagus tuskin iku tuskinu apa iki jenenge tumkinu ya ngongake sapa sira watakun ana sapa sira iku as'ada luwih iku as'ada ahli asrika luwih bejo-bejone ahli mangsa sira kuliyum sikabehane ahli wa minasyadai tenan saing pira-pira rekoso wal madharrati lan kemelaratan tak manu aman sapa sira ini ya wiritane Fatihah percaya nang Allah sik percaya nang Allah iku zat sing bagus zat sing apik ya zat sing paring kajembaran zat sing paring kebahagiaan ya lae Gusti Allah iku zat sing paring kajembaran ora mungkin sampean digawe sempit rezeki sampean ora mungkin urip sampean digawe susah Allah iku zat sing paring kebahagiaan ini ya lek Allah iku zat sing paring kebagusan ora mungkin urip sampean digawe elek itu ya dadi Imam Ghazali iki ijazah kan Imam Ghazali percaya karo Gusti Allah iku zat sing bagus paring kebagusan lah Gusti Allah zat sing paring bagus berarti ora mungkin sampean digawe elek Gusti Allah zat sing paring kajembaran lah Gusti Allah zat sing paring kajembaran berarti gak mungkin sampean arep digawe sempit uripe Gusti Allah zat sing apa ngomong ya zat sing welas bahwa alatif bi abdi Gusti Allah zat sing paring welas lah Gusti Allah zat sing paring welas Gusti Allah ora mungkin mentolo karo sampeyan terus piye carane apa saranane carane modale wiridan Fatihah penting ya Fatihah iki kok tau ngiritno suwi jaran kok guru-guru pedhot aduh emane-eman jane jan sawu jar berang tahun terus kok akhirnya pedhot berat itu gak nek maca ora sak ngel 100 ini kan anu ya jumlah iki 100 90 terus kon ngenut mbureni 10 ngono ya Ini ilatis inatut biwa bi asrin iya isrina pira motis ina kadaka ba'da maghribi kulli lailin ilatis ina tutbiha bi asrin ya iki jumlah iku 90 terus diikuti 10 tambah 10 berarti ya 100 kaya RMI tapi lek maca sakwise salat apa mau maghrib isya subuh zuhur mulai teko subuh ya bisubhin gitu ya bisubhin teko subuh zuhur asar maghrib isya ya maca zuhur subuh zuhur asar maghrib terus isya kuwi iku sakwise salat 5 waktu jumlahe dadi 100 nah ngono ngene berarti totale sudah dadi 100 lek maca ngene kudu berarti subuh selawe gitu mari salat subuh selawe terus selawe
mari salat zuhur 20. Salat tambah 20 piro? 45. 45. Asar. Iya. Asar. Anu. Sik. Kok subuh. Iya bener. Gak ya. Subuh 30 ya. Subuh 30. Ya boleh tekan 30 ya. Subuh 30. Iya, subuh 30. Zuhur selawe. 30 tambah selawe piro? 55, gitu ya. Zuhur selawe, asar 20. Salat tambah 20. 75. Asar 20. Maghrib 15. Piro? 90. Isya 10. Pas atus ya. Lah kuwi, lah maca ngono ku modele. Ya. Ora kene langsung gel 100 ora. Panduane Imam Ghazali iki. Zuhur 30. Kok zuhur 30? Subuh 30, zuhur selawe, asar 20. Kowe dilongi 55. Nek ngomong dilongi 55 kok totale pas 10 pas isya garis 10. Isya garis 10. Subuh 30, dilongi 5, zuhur selawe. Dilongi 5, asar 20. Dilongi 5 maneh, maghrib 15. Dilongi 5 maneh, isya berarti piro? 10. Pokoke akhir isya garis 10. Engko jumlahe kabeh 100. Ya. Iku angel iki ya. Istiqomah ora terus sedina rong dina, setahun rong tahun, gak wis wiwitan ajeg. Jenenge ajeg ya iso sak selawase urip. Gitu ya. Tahunan ya 20 tahun atau 10 tahun wis cakut ketok ya. Engko lae cik ngamal dhewe sampean pedhot amal-amal maneh. Iki cara nandur witne ya wis sakmene sampe jebol gitu ya. Bar sampe tandur maneh mati gitu ya. Cara urip gak ada woh-woh gitu ya. Wiridan. Anu, Bayi Hanan sing tau ya. Oleh manti saestu niku nggih saestu. Are kan ngendikan mesti basa iki. Saestu niku nggih. Jenengan ngamalaken saestu. Nggih. Damel sang urip sembarang kalir niku pun nggih. Yen sampeyan urip insyaallah di pernah kali Gusti Allah. Bayi Hanan sing ngendikan niku. Mati. Aku nisiko wiritan sing sawu wis apa iso pedhot kaya itu ya. Sawu jane aku jenis. Nek puluhan tahun guys sampean. Ya muga-muga wis pedhot-pedhot wis panen. Wis oleh wis cara wong nandur wit wis wong jan ya. Muga-muga iki. Wong sawu jan ya. Tapi lah iso masuk wis woh paribasane ya. Taman iso ngrasakno ya tenan. Lantaran Fatihah karo Gusti Allah. Jan uripku diwelasi, dijembarno ya. Uripku ditata tenan ya. Dibagusi, digawe apik karo pengiran lantaran Fatihah tenan. Wis iso ngrasakno ya lho. Ya iki. Mangga wiritan pangkat jalan terus. Wong wiritan iki. Api ae to pelek. Tapi abot. Lah gak udur temen aja ditinggal. Lek udur temen ya. Misale mari salat terus salah enek tamu ngesakno ngenteni tak piye.
Undur temen lho, undur temen ya. Ora undur nemen. Iku dikodhoki kenek. Kae ngondoki ngene jarane. Maca Fatihah sepisan dihadiah kanggo Kanjeng Nabi. Usun ila hatur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya. Khusus kanggo Kanjeng Nabi Muhammad. Maca Fatihah sepisan terus niat ingsun ngondoki wiridan ki ngopo sing kok tinggalno apa sing bar dhuwur apa bar anu bar subuh kuwi sampean niat ngondoki kuwi ora apa dikondoki. Kayak undur temen ya, undur cuma ngantuk betah-betahno. Temen kesel iki betah-betahno iki ya. Kesel ngantuk, ngawatan nomor gak kelihatan poros glebak lho ya maneh itu ya. Sampai keturunan iki. Alhamdulillah. Nanti sebar iki sing ngene iki bar ngaji nanti. Mulai. Karena jawab. Aku lihat itu. Ayo nanti lombok ya. Yang keluar kono. Umpama cari gampang urip. Aku tak karo Abid. Awakmu karo Adam gawe gijik. Gijik. Untuk gede. Untuk ben sedeng polybaging. Cara kayu sak ngene lho. Iya. Ning apa jenenge anemu enek iku, ning pawon enek gendut apa enek iki. Enek. Iku golek dituturno Abid. Tapi tak goncengi golek ngene sapa? Dam. Karim nek golek ngene Karim ngono. Ben iso nggawa. Tak goncengan gak iso nggawa wingi kok. Ana sak kotak tok edap wong kebon. Kotak iki lek apik lek panen jos bisa 5 kilo apa rego 100 kae wis nggoyu kekal 3 dino gitu terus iki. Kebon sing ana sengone kok ta. Nggih. Oh sak kotak tok.